iki udan awu iki rek jenenge rada apa jenenge? Sampai putih. Tadi ya bukan sampai putih ning kacamata. Warahmatullahi wabarakatuh, ketemu maneh rek karo pangeran. Yus Lope, love banget. Tadi apa jenenge? Saiki iki aku katene jemput arek sekolah, mulai sekolah. Tapi ning jowo iki udan awu rek. Tadi kudu tak entasi dhisik. Sale mepe kerupuk tadi kudu dientas. Iki dudu udan salju ya rek ya. Iki udan awu, iki awu tok iki lho. Ketok kan? Tuh roto-roto. Iki udan awu. Parete. Iki padahal mendung lho rek kondisine Gunung Semeru ya gak ono erupsi. Maksudnya ya aku gak ono gak dapat kabar lah erupsi apa enggak. Nah, saiki aku gawe kacamata, gawe masker karena iki lagi udan awu. Karena bahaya lho rek awu iku rek. Nek soalnya mataku iki iritasi dadi aku kudu gawe masker karo kacamata. Iki megilan sebabnya apa? Karena iki mendung, cuaca ini mendung. Setas ini gerimis. Terus udan awu. Iki aku nerabas sing tebuan ae rek. Ben luwih cepet karena nek aku liwat kono iku rada adoh. Ngono lho. Mandar muga marini udan deres. Cek ni awu ni ku ndak miber-miber ngono lho rek. Maksudnya cek ndak ngelilipi moto. Nah iki wis tutup ning lapangan. Terus saya langsung ngai digas. Padahal cuacana ni mendung lho rek cuacane. Tapi iso udan awu. Aku ya gak ngerti sih iki Gunung Semeru erupsi meneh apa enggak. Soalnya aku gak dapet kabar. Gawe kacamata iki ora, awu iku tetep mlebu. Dadi wong-wong padha ngasuh aku karena kacamataku ku ireng. Harusnya putih. Lah iki wis ana ning sekolahan. Iki wis tetep sekolahan. Iki udan awu iki rek jenenge rada apa jenenge? Sampai putih. Tadi ya bukan sampai putih ning kacamata. Iki akeh korek bakal ono penyakit anyar meneh iki. Sing loro mata, watuk, pilek. Sembarang kalir. Iki arek kelas 5 sik durung metu. Dungaren sepi. Biasanya rame. Mas pun jam berapa pulang? Jam 10. Kamu jam berapa pulang? Jam 10. Wajib. Jam 10. Iki koyo koyo apa rek jenenge? Koyo udan salju ngono lho. Tapi iki duduk salju iki. Nek iki jan penyakit iki rek sing rutuh iki. Apa wedhus saka Mbak-mbak? Ketok ya. Iki sedino ana ning kene wis sak senti iki rek. Dadi nek wis udan awu ngene iki lapo-lapo ku susah rek. Kaya mepe-mepe klambi. Mepe-mepe kerupuk, saya tas kan mau isuk mepe kerupuk. Karena saya rada teles dadi tantas. Nek ndak ngono ku kerupuke malah kertas-kertas rasane. Karena awu iku kan lembut, ndak kaya wedi, nek wedi kan garing, rontok, nek lebu kaya lengket. Berarti kaya aktivitas nyambet gawe pun terganggu. Apa meneh sini yang sawah-sawah, sini yang kebun-kebun ngene iku kan. Berarti sakjane gunane masker ku penting selain sebagai apa sih prokes ya, selain COVID ini penting.
Terus akhirnya saiki iki kacamata malih penting pisan. Cuman nek kacamata iku kan apa jenenge ono lubang udarane rek. Dadi awu iku sik mlebu. Kecuali nek gawe kacamata renang mungkin mungkin cocok karena awu-awu nek iso mlebu. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Semeru ndak erupsi meneh, ndak bencana meneh. Entar muga selamat. Sing tak arep-arep iki meh apa rek meh udan. Soale nek ana udan, iku awu iku ndak sampe ndak sampe semburat. Entar muga marani udan, karena seburu iki wis gerimis terus mandek. Mari ngono malah udan awu. Wis sebentar muga lah marani udan terus. Iku syarat ya, ini aku tuh disebul. Ini masih sadar-sadar barang. Iku kewandel temen. Aku dinang moto-moto iki malah gak rai loro nolare game. Apa jenisnya tambah loro moto, wis aduh wis. Pokoknya megilan lah nek wis udan abu ini. Loro moto ya watuk ya pilek. Iki aja kok suwe temen iki. Oke rek, iki pangeran wis mulai. Arek-arek ya wis mulai. Nomor 5 dong berarti kamu. Paling bodoh berarti kamu. Orang muridnya cuma 5, kamu ranking 5 berarti kamu paling bodoh. Muridnya ada 6. Itu dah, berarti kan kamu masih bodoh. Nomor terakhir, nomor 2. Iya, tapi kan kamu nomor 6, terakhir nomor 2 kamu kan. Iya. Muridnya ada berapa? Ada 6. Pas 5 ada 6. Kamu nomor 5. Berarti kan kamu yang bodoh nomor 5. Dulu teman-temanmu tuh. Alhamdulillah. Po di chat. Jadi bentar. Di chat. Nah, kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki udan awu ini wis dak banter koyo mau. Mbuh iki apa kok mer-mer mendadak udan awu. Saranku rek tetep gawe kacamata, gawe masker. Terus lihat kan kotor semua ya kalau sepatu ndak dilepas di luar. Sarani tetap gaya kacamata, gaya masker, sering-sering cuci muka. Dan awune iku ndak mlebu mripat rek. Engko wedine lara mata, sing watuk, sing pilek sembarang kali ya. Oh no. Lihat kotor sekali dulu najan. Sari manis. Sari manis. Lho Dik, sari manis nyusu Dik. Sari manis nyusu. Ngapain kamu habisin? Tak kira dia tuh bawa dikasih mama 10. Enggak ada, orang mama kasih 7.000 kok. Lagi. Biarin kamu nanti enggak usah minta-minta lagi, Bis. Gengga, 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 geng. Iki anak esik cilik iki, Rek. Iki wis meteng meneh iki. Manis iki. Musari si cilik. Mambengi aku kok sampai ngobar-ngobar kucing. Apanya cucu-cucu. Saiki sing mripate itu ya. Mau isu. Masker lho, kok dibuang? Rek matur nuwun melu vloge pangeran.
memang hutan abu itu kudu hati-hati. Yo wes, mentar buka wedi selalu diparingi sehat, limpahan rezeki. Diparingi lancar sakabehane. Yo wes, pangeran pamit undur diri, sampai jumpa di vlog-vlog berikutnya. Yo silope, love banget. Dek. Dadah. Dadah.